Sayur gerus usal, lalape godhong kates, jan, wenak pol. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Ayo aja dah salvo karo sing jenenge usal. Usal ki bahasa Indonesia niki seafood laut. Iki ki manggone ning segara kono, tapi yo aku sing jipuk ning segara. Iki mau ki aku tuku, semene iki 20.000. Murah to timbang aku golek dhewe urung mesti entuk semene. Entuke kesel to iya. Banyune wis mobal-mobal, gek usale dijegurne, digodhog ben gampang oleh nyupleki usal. Karo nunggu usale mateng, iki aku nyiapne bumbune. Bumbune ya mung kaya biasane nganggo brambang bawang lombok, ya lumrahe nek nyayur gerus. Wingi ki akeh banget sing takok, "Mbak Lili, gerus ki apa?" Gerus ki sayur santen sing pedes, nek ning desaku jenenge iki gerus. Dalah usalku wis empuk, iki mau wis tak entas, wis tak kumbah ben adem, langsung wae tak cupliki. Wis digodhog ngene iki kan gampang misahne saka cangkange. Lah kan dadi kelingan jaman cilikanku biyen. Capile usal ngene iki lho, biyen ki tak nggo dolanan duit-duitan dinggo pasaran karo batur-batur. Ya cah saiki ora ono sing dolanan kaya ngene, dolanane ki do HP angger to wis menceti HP, ora kelingan jam. Ujuk-ujuk lombokku ya wis tak goreng, langsung wae tak entas, gek tak ulek. Tambahi santen, gek digrujukke ning wajan. Aja lali genine diuripne ben ora mambu kukus jangan geruse. Lah nek wis umop santene, langsung wae usale dijegurne, ditambahi seasoning ben tambah mantul. Jan iki ke masakan terendul tenan. Mak cegaki masakanku wis mateng, gek arep tak entas, godhonge kates ya wis siap, langsung wae aku arep madang. Aja depengin wis entek, wis tak entek-entekne pokoke.